Waduh, dilongkas saya suling tangi turu dimasak nopo ki gedang patang uli oblok-oblok kacang oblok-oblok jangan terong turandok berkah naik kok nopo kene basirane apane pecel ya iki ngendi apane sing ndi kuwi apa sambel pecel teh tikus tek kok iku sedoyan sambel pecel ora beli kok monggo sahur niki sahur niki nggih ngeten iki opo ki kerupuk opo ki legi apa ki iwak sangit lagi ndok iki cocok keri sahur aku liyane wis bar sahur useng-useng kacang kok legi pangan aduh jangan udah pangan enak legi kepeguyeng tadi lengo tek aku yang kemasan legi enak ya niki asin nenek mak kayak kecap rontok di sore itu ya enak iya tampet kok sing asli yo kelegen kok berkati paido karo wong kononan lho wong ado-ado aku ya enak kok enak tujuan legi kaya masane wong Yogya ae wong randu blatung kok padane wong Yogya wong Yogya ki ya senengane legi-legi wong Yogya kan manis-manis aku kan ya tau melok wong Yogya manis-manis ambarawan iki nek gawe seng-seng yo ngono bisa
Wong Yogya padha ana wong randu datung. Oh, wong Yogya kon dodol panganan ning kene, nek payu jengking aku wae. Wong kene iki senengane pedes asin gurih. Apa nek wong kene rumah makan Jogja, alah sing tuku sapa bobor kaya go mulih pangan dhewe ngono. Kene iki rumah makan Padang, ngono kuwi wong Padang masane padha mbek wong Jawa. Pedes asin gurih. Kalau pas rekreasi ning Yogya dijak Arifin kae. Kae mampir ning nggon ndi yo kae? Lali. Masakan sing terkenal ning pinggir-pinggir jalan iki yo Lamongan, nasi Padang, soto Kudus, rumah makan Jogja ngono ora enek sing mampir kenek. Iki wong Jogja ya. Wong Jogja to. Ya sing tuku wong Yogya tok, liyane to gae. Masakan kok legi. Paling sira mampir ya kowe tok. Masakan kok legi ape pabrik diabetes apa piye. Gak cocok. Oke, enak wong dadak belas. Ini apa yang mbok sampai. Cilik-cilik itu. Benimang kowe sang grudak-grudak sangseng goreng apa? Wis aku goreng kluthuk kuwi. Goreng ndok. Ya. Ngot jangan Yo ae sangit rasane sangit. Iwak panggang kuwi enake. Dibumbu apa? Diirisi lombok bawang brambang. Nanti entung-entung kuwi. Nah. Kayak uyah, nah. Iki sambil yo legi padha ae. Iki ndok entekno. Entekno ae. Ya. Sik. Lha gak sahur. Gak. Kowe tuku Nah tuku ae. ning Basira. Jam piro kari ngono ndak tuku kono ae. Ya. Gak tak syuting. Enggak aku mbok seneng. Basirah omahe lewat kuburan bawane kowe. Wani. Endi banyune? Ya banyu.
di filmnya. Nih, jajal. Aku minuman suplemen minuman kemasan sing direnteng-renteng kuwi kilo pabrik penyakit kuwi dijejer-jejer ning kok toko-toko sehat yo air putih iku lho sing duwe pabrik dhewe ora tau ngombe kuwi diombekno rakyat aku beli ben mati kabeh engko nek mati sing duwe pabrik kuwi dipek negarane Iya, aku ngombe banyune iso mati. Kayak gak iso mati. yo iso kabeh mati nanging kan yo sehat ngono Nah itu. oh Ayo tak ceritani iki dulurku dhewe. Tukang itu panganan jenengan. Ojo den matine yo ngono. Jadi masalah Yo. Yo nombi ini sing ngene, mine banyune buak ning ngene. Ning aneh. Dhewekne iki ning klerune. Gak dipuangan buak. iki gue no Ya sampe yo dadi open-openan ngotek. Guru-guru yo. yo gue no Oh sama itu panganan. paidu panganan ora cocok Ngarani wong ngene. Ngene. Lambenan ngene. panganan ora cocok ning lambe ora cocok ning kesehatan kok ora dipaidu Nek kowe tok pengalaman wadi wisan tonggoku yo. Aku nyapu iki tak jumputi tak anone tak diloroi. Aku kira doyan panganane nane. Tangane tinggo jumputi parahan. Lah di mati yo ngono. Matine yo ngono penyakitan. tangan tinggal jumputi larani apa yo ora iji obat yo iji kuwi jenenge ngono kuwi wong ngancene wong Kaya ngono. geting Kalau aku sing meninggal muga-muga panjang muga jembar kubure padang selane nangane aku sih kan pernah keluar Jakarta tak gawe nang iki salah orang ngono carane ya yo mati nih yo loro-loro Ini rasa itu panganan. Itu no. Dipangan. Bayangin ini sing positif ae, mbak gak piye-piye. Mana iki mangan kuwi yo aja paten. Itu. Asal aja babi. Itu no, kowe aku ndelok videone anu tanggaku kono. Ngomahe cepu japlek iku lho, nganggo krok kok. Wis rasa ngono, rasa ngloroi, kan ini ada loro-loro kok. Kuwi nganggo Itu krok. ngono wis bagian iki. Mangane wis tuwek kebene yo. Senengane aku anggere ana yo ngene iki, ngombe kopi di. Ora. Kopi apa pin? Ora tau ngombe kopi. Kopine pok ngene-ngene iki. Anjane iyo nek panen iki senengane nek panganan lu gak pernah nolak. Kalau si Ani ya cuman ngene ya, mungkin dia iki dhewe ora nang mangan iki. Ora dhewe nang di nek wong mangan mungkin dia yo melok mangan. Kowe pabrik caos, kowe roh carane gawe caos buka ning kok Google apa ning kok YouTube. Lah ngene iki boyo mangan caos lagi. Di Wah, mangan caos. nek gawe ngeri kowe roh carane gawe sosis buka ning YouTube wong sosis. Lah roh carane gawe rujak. Tak dono deh. Rujak lo, tak dono buah ki ora campurane macem-macem. Anune tak godhog kok. Gulune godhog kok. Ora kene ora usah bayangno sing ora.
iki kowe roh gawene iki ning pabrik. Sing duwe pabrik iku lho karo sing gawe ora doyan. Duwe apa nih sing jenenge Superman sing jenenge Kratindang wis sak kuwi bahagia. Sing duwe pabrik ora doyan dipun jamoni wong kubrik. Ala sing mbok pani iki ngono kabeh. Wene. Kok diwarai pakar kesehatan kok. Mangan sehat kayak wedhus ngono. Diwarai pakar kesehatan makanan kok. Iku lho sing boica iku lho sing dokter wonge rada banci lho boica dokter boica. Aku lho ngrungokno dokter boica. Dokter boica iku yo cerita yo padha karo aku ngono kuwi. Niku sing wonge banci doktere ora tau kacamata omongane rada kuwi. Ini dokter boica. Lah iki gak Coba kira nek iki cuma ada pewarna makanan, tapi kadar dari pewarna makanan itu tidak seberapa. Nah ini yang paling aman, jangan pakai pewarna. Kita memakan yang naturalan. Ini kan pewarna makanan yang disebut jinggo itu tidak seberapa. Loh ini jenisnya putih. Ini dibuat dari tepung. Inilah makanan tradisional rakyat kubrik tanpa ada bahan yang membahayakan. Gini ki delokane dokter boica mbok lawan. Iki ndelok apa-apa ae kok ning nggo apel akeh. Wong goblok dadi pinter. Wong pinter dadi goblok. Iso ning apel. Dokter boica dilawan. pinter loro-loro. Pinter. Ketemu parkan. Dikono anu aku. Dikono aku lho. Kopi sitok ning nduko kelas. Ya kuwi kopi yo kan lek padha wae rek. Kae kopi pi ora tak kei gula, ora tak kei bubuk kok. Iku kok. Kopi tok kok. Sitok kabeh. Iku tuku Iku sitok rek. tuku 10.000. Bubuk itu kalau sudah dicampur dengan air dan dicampur dengan gula atau yang lainnya itu bisa mengakibatkan mungkin darah tinggi juga bisa, lambung juga bisa. Dokter Boica lawan, ini pendengar dokter Boica. Tapi kalau Anda konsumsi naturalan tidak memakai apa-apa, itu sebagai antibiotik dalam tubuh. Melawan berbagai jenis penyakit. Dokter Boica kok lawan kene. Makanya aku gak pernah ngombe kopi ku karo banyu ngono gak pernah. Iku. Ini yang tidak punya gigi, ini sebagai apa ya? Itu dalam kesehatan sebagai memproduksi enzim untuk pencernaan, itu untuk menghancurkan makanan-makanan itu. Walau Anda makanan pangan-panganan daging-daging ngono kuwi gak enek enzime sing bisa menghancurkan anu iku lendir cara mono. Iku gak iso sempurna. Makanya iki jamu. Nanging wong-wong ora doyan sebab iki pahit, ora enek jenenge jamu kok gurih.
Iki kanggo lupino. Nek bang ngombe iki nang awak wancing ning sirah ya gak ngau. Kabut. Wancing. Nah, iki kayak digotok disedot kayak gula. Itu bisa menyebabkan yang sakit lambung bisa parah, yang punya darah tinggi bisa jeglek. Iku gini kok pendekar dokter Boycel. Ahli kesehatan Republik. Ngombe separo kok kabeh yo, separo ae kowe man. Sakmeniki 1000. Tukune aku ning gone jenenge Tahartini. Dek kan isine saiki, aku san gak tau turune. Jane kopine larang. Jadi sini akeh kopine murah nek. Iki puwaite karuan iki. Ora ngaduyan, wong kaya ngaduyan ping iki. Iso gelarapan mutah-mutah. Kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi, ya. Kalau ada umurku panjang, boleh kita menumpang mandi. Lain sumur, kadang-kadang sawah, ya aku kayak ngarik ke sawah ini sumur. Ini sumur ya. Wes sing kokono tak memisah iki, tak tutupe. Niki sampun ke sahur dereng nggih para pemirsa. Kula kukur-kukur niku bukan ora budikan mboten. Wong kula cilik ora tau duwe lara budik ya. Ning nggonku niku lho pabrik jengklong. Jenengan rene kula ora biasa mlebu omah kula mulih ya. Lek gua ngayu ya, guys. Lipenan. Mulih gak ya Lipene ireng, guys. kulitem dadi berbagai macam bekas nyamuk. Nah, aku ki cowok kati nyamuk. Lho ya, kok pabrik. Ini kan tidak dimasuk dalam lambung. Ini hanya sekedar olesan di kulit. Ora apa-apa lah, paling-paling ke pomo ini ada efeknya paling-paling di kulit itu ya bluntang-bluntang ngono ae. Ngaturake sugeng nindakake ibadah poso panjenengan mugi pinaringan rahayu lir sambikala kepanggih malih kalih vlogger ingkang jejuluk Raden Kanjeng Dimas Cokro Diningrat Goang Rujak mijil saking tanah Jawi khususipun wonten ing kutha Randu Blatung Kabupaten Blora tebih saking tanah leluhur tebih saking tanah kelahiran menawi panjenengan sejo mampir tenggene Goang Rujak monggo panjenengan kula aturi cium. Ya kalau ngomongan biasa kok mau apik kok, Mas. Kula aturi nggih menika singgah wonten ing gubuke kula. Nggih kula ngaturake saderengipun nyuwun pangapurane menawi panjenengan mampir wonten ing Pasewakan Agung Goang Rujak pabrik jengklong nggonku cekap semanten kopat godhonge klapa menawi lepat kula rabekno.
Salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.